Tiga liburan babysit. Liburan lagi rewang ya. Ada sih biasa, saya ini buat pasti toh. Ini bangun linjo ngerti. Ada bangun linjo dah. Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Shalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahu ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Amin. Matanipun sesepuh penyasaku seluruh pinten ingkang berkeni matanipun bapak-bapak sepuh sedaya ingkang hormati Raden Haus sampun Bapak Yatimin sakeluarganipun ingkang hormati. Kula kang ngatur mugi sareng-sareng kula dherekaken losaken kurungaken asta Allah ingkang sampun paring mati dan rahmatan kenikmatan bapak-bapak kendala hidayah. Kula lampah sedaya ing saben menika saged ditumpal ing majelis ana tapi ilmunipun Mas Yatimin sakeluarga kanisiat mugi kemangan tunggal menapa amin Allahumma Amin ya rabbal alamin. Nomor ingkang dipun tumasaken Allah Subhanahu wa taala bermanfaat masyarakat Amin ya rabbal alamin. Dan supaya salam katur buka ketepatan hati dengan kita Nabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Dengan menika masih Yatimin sakeluarga nang kemawon ketilaran ingkang ibu ingkang asma Yatimi binti Sanwasis ingkang sampun sampun turun telasan Gusti menika pinangku pitung bintang lan wonten pasokawan saking kula lampah sedaya mugi Yatimin sakeluarga anggenipun majesaken ingkang ibu sedoyo tetap belum telasan Gusti amin Allahumma Amin ya rabbal alamin. Yatimin makan walimah aku ingkang sampun teman-teman sedoyo sebab dari bab nanti setempat ingkang sebab menika menerangkan hukum bertakut abrik ingkang tetap seperti sepuh atau anen ingkang pasayatan ingkang punya sepertapan ingkang mendalam kinalan ingkang mendalam kina pramila betul maksudnya susun bukti pangapunten ini Mas Yatimin sakeluarga lepatipun nyumbungkan terus dipun bayu sedheripun amun manus kembangan setunggal punapa proposal sebab pandongan iki panggih menika Bapak Yatimin ruangan sing menika punipun Nabi Sulaiman kalih pambutuhipun kangge mahabat dumateng sinan kita Nabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam. putripun sahabatipun aku kalimat Islam kali pramila dipun bekteni sonten dipun suli pangapunten ing mriki Mas Yatimin lepatipun nyumbungkan terus dipun bayu sedheripun amun manus kembangan sinan punapa kalau pasien salah pantungan di sini panggil, oh menggunakan gitu, tombol gitu, dengan Yatimin metode sekolah sedoyo kapuri diterjemahkan hilang ibu Yatimi binti Sanwasis dengan sampun kamu pun dengan sangat pun sekolah sekedar dipun tampi amal kesenipun tepatipun dipun pangapunten dipun kami pun konfirmasi pun kalau kedua pagi papan ingkang anggo sekecolat dari papan suarkan itu Gusti Allah amin Ya rabbal alamin. akan patok sini desa sekali blok komedi bangun itu seperti di Semarang bumi bumi yang pun mendah di mata Mas Yatimin sak keluarga ini pun tepat itu wonten
laras dipun bagi sak temenipun ampun mangke menang sinten menapa para pakaryan saha pandonga nggih. Nggih. Kula wontenaken waliman di pasotakuan. Kandhenan Ibu Yatini binti dan Wasis anggenipun dipun turut konduran dengasanipun setelah kadhe dipun paringi pangapura sedherekipun dan ugi dipun paringi amal kesanipun. Amin Allahumma Amin ya rabbal alamin. papan suwarganipun Gusti Allah. Amin Allahumma Amin. Amin. Mriki Mas Yamin anggenipun dipun pilar wonten Ibu saged paringi kegiatan tambah iman Islamipun para selamat ampun mangke temenan dengan menapa para bapak sedaya ahli nyuwun salat pandonga iki panggih. Nggih. Sareng kedoakan dumateng Al-Fatihah. Yang pada mawon kula ati amin panggih. Nggih. Auzu